nadane ben muni. Oh ben muni ya. Sir-siran andi Alone, Mas. dung. Gendeng asih. Yanyu wangi. Nyapa ndasmu mbok pasang ning ngono. Hei, tulung. Aduh. Aduh. Lah kok lek terus bablan yang pasar tuh. Lah kok iso buablas iki teko B29 lho bocah iki susi. Iki kok sampe teko kuwon kok. Sik Pak kudune iki dikendoni sik Pak iki Pak. Wes wes. Terus ora nyanyi Rita. Napa? Kuwi nyanyi som tamasya teko ndi-ndi lho iki. Sing joget ora apa-apa sing ngetot nih. Ngetut niki lho kancane. Siapa sing ngongkon ngetut? Lah aku mau menghibur orang banyak. Ya menghibur tapi ora biayan teko kono kuwi nggonmu ki ning enekan iki lho, Nduk. Ben ketok soalnya aku cilik, jadi aku mubeng. Sesuk ku menlengo gas ben gedhi. Ki lek tekmu iso gedhi. Maksudku ki Iku melongokan ya sumet no. sumet ben kok. Sumet sumbumu ora mumbul kowe. Mas aku wes. Iki kok umpama tegalan kok diseneni sing duwe sawah ya Pak. Nyapa aku malah dikeki tanduran. Wes. Halah. Statue